Menika wau salah satunggalipun gending klasik, gending kang nyemek-nyemek. Kula aturaken dumateng sanggihaning para rawuh, para sesepuh, bini sepuh, para aji sepuh ingkang satu hudahat kinurmatan ya nok. Iya. Muga kabeh gending-gending sing diaturake bengi iki bisa gawe rena ing penggalih kena kanggo jampi sayah. Ngono utamanipun dumateng ingkang mengkugati panjenenganipun Bapak Pitaya dalah panjenenganipun Ibu Sriyati ya nok. Oh ngono ya Mak. Uga tak singgol ngaturake gungging panuwun dumateng para kadang-kadang linmas sing bengi iki yuga melu mengayu bagya. Oh iya, pepunden-pepunden kawula sedaya kemawon. Panjenengane ya kuwi Bapak Gedhe Sabawana utawa Bapak Gedhe Harta. Oh ngono Mak, wis kepara rawuh. Terus Kang Taryo ya wis rawuh. Wah iya, penggemar wayang, penggemar gending tayub, penggemar campur sari. Ya pancen priyayi akeh iki senenge beda-beda kok, Nduk. Ana sing seneng tayuban, ana sing seneng campur sari, ana sing seneng cerita wayange, ana sing seneng maido. Kala kalane ya pancen mangkono. Iya. Nak, piye? Wah, iki matur nuwun kunjuk dumateng Mbak Siti iki mau sing wis kersa ngaturaken jineman uler kambang. Ah iya. Wah. Iki perlu ditepungake sindene siji mbaka siji sadurunge ditampilke. Ah iya kepara Ryana bintang tamune. Ditepungake. Sakwise Mbak Siti wingi mau wis kadung tak tepungke ya wis. Tak kira priyayi pelajan kene iki ya wis wanoh kabeh karo Mbak Siti. Oh ngono. Kuwi gawane tariya biasane kok. Iya. Saiki coba kula suwun nepangaken sinden sing nomor 2 kok pinggir no. Ayo pinaringan asma sapa saka ngendi ya Mak? Priyayi kaya bulan pangan grahana. Lah kok saged bulan pangan grahana pripun? Saya serodok peteng, serodok padang. Serodok peteng, serodok padang. Wis jan suwe ora ketemu karo Mbak Yumu sing siji kuwi tambah amplek gowek, amplek gowek. Ayo monggo Mbak kula aturi nepangaken. Nggih, nderek pitepangan nggih yo nggih. Wah, nggih. Pinaringan asma sinten saking pundi? Nggih, nami kula Ayu Trika Wulandari. Ayu Trika Wulandari. Lah niku cekake lho. Lha iku semono dawane iki sik cekake. Oh, tasih cekak. Lah umpama digawe dawa piye no? Ayu Trika Wulandari indah mewangi harum sepanjang hari rasa stroberi nyerak percaya monggo mangincipi lho. Ayo do diincipi ya. Sinden lomane ngene aduh. Lah kula dadi sinden ki nyanyoh kok. Ngajan geleman barang ya. Lho, ya sok gelem sok ora. Oh, tak kira kok geleman. Mijil saking pundi? Asline napa? Sing asli wae aku mau sing KW-KW. Lah. Heeh. Kula saking Pati kemawon. Oh, saka Pati. Bumi Minatani to? Leres. Ya matur nuwun Mbak Trika. Wah. 2 tahun meh genep no ora ketemu karo panjenengane. Ah iya. Saiki melipir nomor 3 saka pinggir iki sing merupakan bintang tamu mungkin yang sudah tidak asing lagi di layar medsos. Oh iya coba ditepungake sapa iki Mak. Monggo kula aturi ngasta mik sing mentol pucuke niku. Iya ditepungake. Monggo Mbak pinaringan asma sinten saking pundi? Bismillahirrahmanirrahim. Mantep kok. Malah kaya mudin apri nyembelih wedhus. Mboten mbok menawi apa diawali saka bismillah engko sak kabehane dadi lancar. Amin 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 ya rabbal alamin ya pancen. Durga mendak kala sirna. Amin. Segala kegiatan ki alangkah indahnya, alangkah afdolnya kalau diawali dengan doa. Nggih. Monggo kula aturi nepangaken. Nggih. Kula menika Eka Prihatiningsih Biyung. Eka Prihatiningsih. Nggih. Iki apa sing kondang karo celukane Eka uget-uget kuwi?
Nggih saged menawi dipun celuke kandang nak uget-uget ya isa. Ngono. Saiki tak perdalam. Diperdalam. Nggih. Arep tak tekokke kena ngopo kok nganggo asma sing diembel-embeli uget-uget. Nggih. Para sepuh sampun ngendika menika asma Kinarya Japa. Nah, iya. Nggih, Byung. Heeh. Uget-uget menika tegasipun makhluk Tuhan sing ora pernah mati. Dadi sampai kapanpun urip. Sampai kapanpun urip. Mongko. Apane? Mongko ya. Semangate, Byung. Oh, semangate. Nggih. Iya, iya. Mongko pripun, Byung? Mongko makhluk semua makhluk sing duweni nyawa ki bakal mati. Nggih. Neng semangatmu ora bakal mati ngono to tegese. Maksude ngaten Nah, niku. iya. Ya mijil saka ngendi? Menika kula saking Sragen, Byung. Oh, saka desa ngendi ben komplit? Desanipun menika anu ya saka Sragen nglerek nang desa Sragen kecamatanipun menika Sukodono. Oh, desane Sragen. Mboten. Desane. Desane Baleharjo. Baleharjo, Kecamatan Sukodono, Sukodono, Kabupaten Sragen. Oh, iya. Matur nuwun. Wah, iki sing sinden lagi viral, lagi naik daun. Nderekke dalang-dalang kondang Indonesia kae. Naik daun apa uler? Iya. Ya iso-iso bae kok ya pancen dasare lagi viral tenan. Umume sinden mbak-yu kuwi ya naik panggung. Neng aja nganti pisan-pisan melu karo almarhum Seno Nugroho ya panjang umur. Mboten. Ya. Mboten. Iya, pancen iki sinden lagi kondang. Nderekke dalang-dalang jos, dalang-dalang kondang Indonesia. Mulai dalang saking Brang Wetan nganti Brang Kulon wis diderekke kabeh. Iya, mula saka Mas Bayu Aji, Mas Kangko, Pak Seno Nugroho, Mas Sigit wis kabeh tau diderekke. Iya, matur nuwun Mbak Eka uget-uget. Amin nggih, matur Mbah nuwun Byung. Saiki tetep angan meneh. Saiki melipir mengetan nomor 4 saka pinggir iki tak sawang kok sinden bodine kaya lanjaran kacang. Lah kaya lanjaran kacang piye cilik duwamu. Wes iya. Yo tak aturi nepengake, Dik. Pinaringan asma sinten saking pundi? Nggih, nderek pitepangan nami kula Risma Windy Octavia. Wah, ha iki sinden masa kini dirungokke saka jengene wis kok. Sapa coba baleni lho? Risma Windy Octavia. Nah, Risma Windy Octavia. Wes jas. Ya saka tlatah ngendi? Saking Solo 3. Oh, saka Solo 3. Disane sih nduk, disane ben nek ana priyayi agung sing arep mara. Nggih. Oh, ben. Dusun Celengan. Iku padha karo babinan kuwi. Anu Pak, Celengan niku ngebak dhuwit, Dik. Nggih. Rumah saku nek celengan ki celengan kewan kuwi kok. Saka dusun Celengan. Nggih, desane. Kecamatane? Kecamatane Tuntang. Tuntang. Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang. Nggih. Wah iya jumbuh kari priyayine jengene apik priyayine ya becik. Saiki sing menter-menter iki lho. Ki sapa ku ya adhimu lanang biyen ya terus nderekke awake dhewe gandeng saiki duwe kesibukan anyar. Tur ya perkara kopet-kopet iki ya suwe ra tau ning Jepara. Sapa ditepungke monggo. Anjing nderek petepangan yang canggih nggih. Iya. Anjing nami kula Diah Ayu Niken Larasati. Diah Ayu Niken Larasati. Biyo. Jengene ndus. Nggih. Wijil saka ngendi no? Saking Purwodadi. Saka desane? Ayo desane dhewe mosok lupa. Dusun Geri, Desa Kandangan. Dusun Grit. Geri. Nggih. Dusun Geri, Kecamatan Purwodadi. Kabupaten Grobogan. Nggih. Wah iya, sindenku bengi iki ya perawan kabeh. Wit pinggir kulon temekaning wetan perawan kabeh. Iya, nek sing kulon pisan ki ya perawan kok perawan apane kupinge. Saiki ditepungake meneh sing blegenit kaya kowe. Iya, Mak. Iki ana priyayi sinden kok tak sawang kaya dream tugelan. Ditepungake iki najan to Jogja ya ben tambah warna. Iya. Pun mboten usah. Ora usah ya. Kula yakin nek tiyang wis tak mriki- jelasne wae iki sinden iki titian dalem.
Titian dalem tegese apa? Titian ki tumpakan, dalem ki wis ngarani yen ngomah. Dadi ki tumpak aku ning omah. Ngono, Mak. Ayo piye? Hah, saiki wis ditepungake siji mbaka siji. Ki sadurunge ngaturake pamundhutan komplit. Ki surate diwaca siji mbaka siji. Sebab kabeh surat bengi iki ana perangkone kabeh. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Diwaca kang sepisanan kagem Bapak Dalang nyuwun gending. Sepisan pepeling dibawani. Angka kalih podang kuning ngangge bawa angka 3 caping gunung terus khusus Mbak Ika. Oh, iki sing nyaping kudune khusus Mbak Ika tertanda dari Mbah Yatno. Iya. Ana prangkone nduk sejo kuwatir. Iya. Kepada yang terhormat Ki Dalang Didik Asmara yang ada di tempat yang indah. Waduh. Mbah Sobowono nyuwun gendeng. Gending, heeh. Gubuk Asmara terima kasih tertanda dari Mbah Sobowono. Wah. Ditarno nyuwun gending. Gendinge ajeg pepeling Joko Mlarat gondal gandul kembang rawe. Wah. Surate pirang-pirang diwaca perkara engko ngaturi ki ya siji-siji nyebar godhongkara waton sabar sawetara. Sugeng dalu Mas Dalang kula request pepeling sinom nyamat kembang rawe matur suwun saking kula Pak Suwoto Suwoto Gelugu Bersemi. Wah iya. Ya disisanake diwaca kabeh. Engko gek karo kari ngaturke pamundhutane. Aku ki nek maca surate tulisane apik-apik ki niki semangat. Nek mogat ki wis mbekecek tulisane mburuh, gendinge mburuh. Tulisane kaya pagerambruk wis. Wangel diwaca. Nek bengi ki ora iya. Kagem Bapak Dalang saha Ibu Waranggono kula nyuwun gending kembang kopi, caping gunung sak bawane sambel kemangi. Nggih. Panyuwunan gending saking kawula. Om Bambang Supanggil. Sekian dan terima kasih matur suwun. Oh iya. Pak Bambang Supanggil sing wis ngersakake gending. Iya. Kabeh pamundhutan mengko bisa diaturke siji mbaka siji. Langsung kemawon ben supaya ki suasanane ya regeng. Suasanane ora ben anyep terus. Aku nyuwun sinden jiro lupat monem jumeneng. Oh. Disepoti karo apa? Disepoti jaiponge. Ayo dicoba jaiponge dituthuk. Iramane kupluk. Tempone 3/4. Ayo coba kaya ngopo ndang dituthuk. Engko diceluk siji, mbaka siji pesindene ben jumeneng. Enak. Ayo wilahane dituthuk 5. Slendro. Ben regeng suasanane. Dipanggil satu persatu. Sekarang yang hadir malam kali ini untuk menemani panjenengan semuanya bersama campur sari Sekar Laras. Juga Ki Didi Purbocarito malam kali ini sengaja menghibur panjenengan lumantar geding-geding campur sari geding-geding Jawa. Yang pertama kami panggilkan yang dari sudut biru. Ini hadir dari Sasana Tinju Sekar Laras, punya jangkauan tangan 2,3 cm. Siapa lagi kalau bukan Siti Aminah berdiri. Sindene Kang Karyo, yuk. Reyoke Ponorogo sing numpak para kanca asik asik. Setelah yang dari sudut biru punya jangkauan tangan yang lebih jauh, gampang untuk mengenakan musuh dengan pukulan-pukulan hooknya. Sekarang kita panggilkan yang dari sudut merah, dari Sasana Tinju Sekar Laras, serodok menjauh dari monitor. Siapa lagi kalau bukan Trika Wulandari. Yo.
Inilah satu pesinden yang bobotnya lebih dari 85 kg. Tentunya akan menghibur panjenengan dengan tembang-tembang yang sangat indah meriah buat panjenengan. Kali ini untuk bintang tamunya hadir dari kota Sragen. Ki mau petindune saka sudut merah, sudut biru. Sekarang kita panggilkan wasitnya. Eka. Uga. Yuk, sekarang yang hadir dari Sragen sudah kembali ke kota Semarang. Siapa lagi? Ini dia, Risma. Iya, begitu indah mempesona, lebih afdol, lebih lengkap. Ini dia, kita kembali ke gerobokan Niken. Iya. Yuk, sekarang tinggal satu yang akan menghantarkan beberapa hiburan buat panjenengan. Hadir meet and lokal Jepara dari Bumi Kartini Jepara, Sinta Aulia. Sekarang 1, 2, 3, 4, 5, 6 siji loro telu papat lima enem jemeneng. Tak tes goyangane siji-siji. Kok pinggir kulon. Yuk kasih goyangan 1, 2, 3 bro. Ya. Stop. Mau goyangan nginteri menir. Walus terus epot. Coba saiki trika goyangane kaya ngopo? Dialonke trek, tempone trek. Asik. Ayo. Wah, ngene iki lho. Sing ngentekno galeng Kang Yateno ngene iki. Pokoke rembulung kadol Pak Sobowono. Setelah Trika punya goyangan babi ngepet. Sekarang bintang tamunya yang dari Sragen coba diperkenalkan duweni goyang opo. Ayo trek mainkan trek. Iki wong joget ta wong kalah dadu iki. Malah anggere glathuk. Goyang joget sing indah. Sing indah iki sing piye? Joget sing apik kaya Trika mau. Barang kowe tak undang ini bintang tamu ketiwas tak nggih bintang tamu malah ini goyangan yang indah bersama kau gitu mlaku kaya bandar dadu kalah iki malah. Yuk goyang kene. Cocok. Apik goyang ngecicil. Yuk sekarang sudah Eka uget-uget. Kali ini yang dari Semarang. Risma punya goyangan apa kanduk? Tarik iya. Ayo menisor duk.
Waduh. Iki aku bingung jengen ki goyangan ngene iki goyangan apa kira-kira iki. Wis akhir goyangan ngono ki wae. Sekarang mencoba untuk goyangan yang berikut. Goyangannya Purwodadi mesti beda karo Semarang, Seragen lan Jepara. Ini kan tanjak to Nduk Jirolu. Alus ketrek. Ya. Masing-masing punya ciri khas tersendiri. Sekarang Jepara kaya ngopo? Ora usah. Ora usah piye, Ora usah. potong bayarane iki. Yuk, joget. Iku. Dikei jogetan sing kepinuk. Keluarga Bapak dibaca. Nggih. Omong. Ayo. Sik. Meki selahke. Harus. Anut aku. Tangan tengen ning dhuwur. Wis amike selahke. Tangan tengen ning dhuwur. Wis ayo. Anut. Tangan dhuwur, tangan tengen. Wis arti tangan kiwa karo tengen. Wis ayo manut aku. Wah. Wis ayo. Tangan tengen ning dhuwur, tangan kiwa ning mburi. Goyang. Yo. Sing medhotke kolorku yo sing ngene iki. Tenang. Yuk, kasih tembang medley. Pertama Pak D, Bojo Lemu, Blitar. Yuk coba kaya ngopo. Berpacu dalam irama campur sari. Sekar Laras. Aye.
timbang landing ora mokal akeh sing padha nyatake yen dadi ngrungokake semangate yen kepengen nulungi sakriyate. Mbak Siti, Mbak Trika, Risma, Niken, Sinta bali ke alame. Eka tetep jumeneng. Iya tetep iki spesialisasi. Iya, mongko iki mau saka Pak Yatno ngersakake ya kuwi gendhinge caping gunung kudune sing mbawa Eka. Kula sing membawa. Heeh, sing nggawa. Bawa lho bawa nembang maksudnya. Kula sing nggawa. Mboten jenengan lho, kula nderek jenengan lho. Iki ngene ya pancen kabar sing tak tampa iki ya pancen Eka iki memang multi talent. Multi talent iki tegese sembarang kali iso. Nembang iso, ngendang iso. Mengko kebisaane iki engko dites siji-siji. Golek watu ya iso aku. Nggo apa? Nggo apa watu ya dienggo bangun omah to. Oh digecaki. Di apa? Digeceki kae nggo kris ngono kae to. Iya, ditutuki kae lah. Ya iya. Kok apa di apa digeceki? Nek basa Jepara digeceki. Oh iya, digeceki. Ya kuwi golek watu ya iso. Ya iya. Eka iki ya jaipong ya bisa. Aku ta? Ndang iso ngrebab iso. Kuwi adol aku pasis lho. Adol apa? Ya adol sembarang kalir iki. Ana iku ya padha karo kekku. Cek muntek bodol kabeh ta. Malah luwe-luwe corona iki membawa berkat tersendiri kanggo keluarga besarku kok. Lho pripun? Biyen iki ning omahku nggih sadurunge corona ya sembarang kalir ana reget-regetan komplit. Ning bareng ana corona iki wis ana berkah resik. TV kadol, kulkas kadol. Alah. Tenan. Lah ya ning bojomu ijek to? Bojo iki tak gateni nganti matek kok ya. Iya. Eka? Dalam. Ki sowan ning daleme Pak Bajang. Bapak Bajang. Bapak Pitoyo. Bapak Pitoyo. Karo Ibu Sri Hati. Ibu Sri Hati. Nalika semono mbok tulung aku ki diundangke karo Mbak Eka uget-uget. Siap kula tak padus nomere. Sakmula ning ngono wis diaturi, bengi iki wis dipinangkani. Alhamdulillah menika kula saged derek sowan. Wah, iya. Wonten Jepara menika kota pahlawan, kota ukir lho. Terus Pak Pitoyo lumantar panjenengan nika langsung tak panjeri Pak Pitoyo. Kok panjeri piye? Ben gak batal. Aduh kan ngendi-endi batal kabeh Pak Pitoyo. Matur nuwun Pak Pitoyo. Pak Pitoyo matur nuwun. Mula bengi iki ya wis bisa sowan ya to? Nggih. Alhamdulillah. Wis diapik-apikke iki muga-muga ya untuk membuka lembaran ning Jepara iki engko karimburine ya akeh. Nggih. Sing ngesake panjenengane. Amin, amin. Iya, iki ngaturi caping gunung sik ya, Kak. Niki caping gunung. Sadurunge ngendang ya. Aku pun ngendang barang. Ya piye to ya pancen bayar larang-larang ben ditumanjake to. Ya ning sing ringan-ringan ae ya ngendange ya. Iya. Soale ndengi kendangku bar tak angkatne lho. Nek kepengin ringan ya kendang ketipung kuwi sing cilik. Hah? Nek gedhe kuwi ya berat ora ringan artine. Maksudnya sing ringan iki ya sing gending-gending ringan-ringan ngono lho. Oh iya iya iya. Kendangku niki bar tak angkatne ngono. Angkatne? Angkatne ning ndi? Angkat ning bakul. Kadol. Ya. Saiki atur salam sik uluk salam. Uluk salam. Karo sesepuh pini sepuh. Iki sing duweni Plajan, Pak Petinggi, Pak Care, Pak Yatno. Nggih. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah iya. Iki cah iki gathuke jane dadi ustazah. Aku imbo lho. Kok dadi ustazah? Dukun bayi lho. Ning ngarep aja kok sainge ana dukun bayi ya, Kak. Napa? Buelek akhire ngalammu kowe malah. Ora. Tenan aja sembrono kae kowe. Mboten. Mbak sapa? Wong aku nek arep nyanyi Mbah Rukain ya apa? Mbah Rukain kok Rukain. Hah? Rukain. Rukain. Nah. Oh, Rukain. Kaine diwiru-wiru. Wis karepmu kono. Mbah Rukain aku ora bakal nyanyi. Iki engko ana pamundutan bajing loncan kok sing ngendang jaipong awakmu ya. Jaipong piye? Jaipong. Lepres suwek.
Suwek. Sadurunge suwek ya diwengkang dhisik jarike. Mbok meling to, Mang aku nganggo rok sing lerekan, Mang. Saiki jero iki ana lergane ora iki? Gak enek. Aduh. Eneng aku. Eneng. Enek malah sik komplit. Dadi rangkep pitu. Hah? Rangkep pitu. Iya. Wah iya. Dirangkep Kowe bukake sak wangi kae. Apa rangkep itu iki? Mbok rangkep 6. Ayo tengoro jendeng coba, Cok. Enggak. Kah? Wah, jan Mbah Badrun ya. Wis tepung. Jan elok tenan. Edan elok, Awet edan. sore, Pak. Masya pripun? Wah, ning ngendang nganti blilik-blilik kae kok. Oh, Jan. Wis wanipun ketinggalan pun pinten? 18. Kok 18 jenengan namun ngaten to? Dandan. Nek tapi anu tese ketok 6. Wah, Pak Badrun ki. Ganteng tese 6. Iya, Loh, berjiwa muda kok. sabetane Wah, hebat, sabetane tuh. hebat. Iya. Loh, kecepatane nek MotoGP kalah nih. Rossi kalah ya. Kalah. Wes, Kira-kira nek kok sawang priyayine Mbah Badrun ki karaktere piye? karaktere priyaine nrimo, Nerimanan, sabar. sabar, Oh. Ning iki nek ngeplaki sing putri ya rasa iki. kleru. Apa? Awakmu kleru kok. Napa saged? Panemumu beda jauh karo kenyataane. Loh, lah kok saged? Bojone ganti ping 4 ki perkara cengkiling. Kok ngaten? Ayo Maksudnya berarti dereng jodoh lho, mbok menawi kok. ya ora ya perkara ring keras cengkiling mara tangan kuwi mau kok. Dadi tebamu ki kleru. Mula tangane mbok menawa ben wong wedok ki ora kok nrunyam ora anu nglangkai wong lanang ngono lho. Ibone ngono kok isa. Mbah Badrun. Jenggleng Mangan jenggreng ya Mbah Badrun. pisan meneh. Ngene iki nek ora ana kowe lho gak tak perintah ngene iki gedebus. Tenan bareng ana awakmu wis semangate eram-eram tenan. Nek ora dirokok ya, Mbah. Ngono ket wis 2 minggu iku ngene kok. Napa? Tanggal piro sing ana ikane? Lah kowe ku arep ngopo? Kowe wis sepuh. Wah, lah layaken mau ning pondokan kon leh dandan sisiran ra wis-wis. Lirak-lirik karo sisiran ngono. Ya. Iya, ayo coba kaya ngopo. Nggih. Sik to, Mbah. Kok sik ta aku tak bawa sik njur dijenggleng ae. Sik. Kandhane selak kudu kok kowe ya. Putune ben bawa sik ya, Mbah. Mbah Batur iki santi kowe. Jan tenan. Saya rene saya nom mas aku. Kira-kira kowe di bojo karo Mbah Badrun kersa apa ora kowe gelem apa ora? Heh? Aku rumasane mah. Pokoke Nek iki yo kok ngono kuwi wis ora wayahe. nek entuk priyayi sepuh ngono kuwi digampang-gampang kok. Gampang Iku napa? sapine pirang-pirang dongak-dongake ndang matek untuk warisan. Kok iso didungake ndang matek. Dungake iki yo ben langgeng, bentang cepet kok yo. Ah iya amin. Yo ayo diaturke caping gunung. Caping gunung. Ah saben bengi. Mbah Harun nyun titingane, Mbah. Kok erun kabeh kuwi. Lah sapa? Ora sik tak tunggalane ta? Sik tepungano karo Adi Mas sing gender. Adi Mas. Lho baguse cek enom kok ora Adi Ngene Mas. iki yo nyela Adi Mas, Dedek ngene iki. Ayo Dik. Ayo durung ana majane kok. Maksude Lah ukir. nggih, dereng tukul. Saben bengi Yuk. Ayy. Halo. Kaget aku. Biasane tuh tak. Tak. Ndandel tak. Belum ngono biasane. Iki anu biasane kene reok ya, Pak. Wah ya. Oh iya. Omahku ning kene mesti dadi reok ya Nanang. Tenan malah iso dadi pentule barang. Apa pentul? Pentul tembem gandengane riok kae lho. Oh kae. Wes apik gambare. Cantik ya mesti. Ya apik. Cantik. Wis kaya memedi kae. Elek pas ayu jane. Apik. Ayu. Wong Eka sinden pentul. Wah, ora elok. Ya, Teh. Ayo sing butuh mantu bobrok-bobrokan. Kok iso bobrok-bobrokan kene iki
Kok nyolong kacang ya pinter kok. Iya. Ayo. Musik to. Engko tak wae nomorku. Pak Di Badrun ameh salto malah mau aturi nomormu. Ora apa-apa ngene iki kancane akeh Pak De Badrun ya Pak De. Sapa? Sapa to sisine wong? Sing gender Pak De Karman. Pak De Karman. Nun sewu Pak De Karman. Ngene kowe dijeloki malah meteng. Hah? Di apa? Nyuwun pirsa asmanipun sinten? Jare Pak De Karman. Ya, aku kok. Lho kok yae? Hei Sulomo, iki jenenge. Sik. Disepoti dang. Trek. Nyapa rasa dispoti? Sugi berdiri. Oh, Sugi ya, Sugi. Padahal kok Sulomo. Wah, tak dapoke priyayi sing paling ganteng sak Jepara kowe. Iya. Ngatur ami ki di anu cekel. Iki jenenge Sugi. Sugi, sik engko ditepengake. Gi, madhep mengarep totalitas harus dijaga. Maskere dicopot. Pandemi. Ha, masker. Kok ana klaster tanggapan. Ora. Ayo maskere dicopot, TK digatekke ka. Nah, guyu. Aku sing guyu ta, Cuk. Aku isen aku. Nek wong tuwa ora isen Aku aku. tuk ingon-ingon iki mbiyen jan aku meh tak pakano blorong we ra doyan kok. Blorong. Mas, nek nggo masker siji ae. Iku asli iku kawan. Asli. Oh, rumah sama. Mas, dan sewu. Tak kira loro double Mas. Iku mau nilai bang telake ngono mau arani masker. Kan enek masker sing motif niku lho gambar-gambaran Ora ono wajah-wajah. Masker kok bolong. Ora enak. Enek yo sing iso disumpeli rokok kae enek gambar rokok kae lho. Oh iki asli Mas. Asli. Yo asli. Dipacak asli. Ngene iki aku moplok masamu. Moplok ngopo? Awur artis. Tenan. Aku iki dudu artis Mas. Lah napa? Kamu. Lho iya. Lho macem-maceme. Salaman sih ben tepung wano. Anton. Aduh. Kang Mas. Nggih, Dik. Kenapa Nggih, Dek, nggih, Dek. Ora mesti 3 tahun ki nganggo sepisan lho iki. Lah nggih. Enak-enak. Kula nyuwun sangu. Ya aku. Bah! Bejo kemayangan kowe iki. Lah wong nek lagi petuk nyuwun sangu lak ya ora apa-apa to. Mboten napa-napa. Putri nang kakung iki lak ya Kak. ora apa-apa to. Kak, Dalem. asmane kuwi Asmane kumat asmamu. jeneng-jeneng Nggih jeneng-jeneng pripun? Sugi. Sugi. Sugi lho kowe gi ki untu. Jenengan ampun anu Kamangka kelajuan. kalong iki. Kalong. Iki kurang kok. Enggak kurang kok iso. Perkara kurang wingi kakian luwih dituthuk sitok batine malah cepot loro. Papat. Papat iso loro jiro. Iki jenenge Sugi angin-angin ya iki. Angin-angin. Ana sing ngarani Sugi ki sulwe gi ki untu luwih untu ya ana. Ana sing ngarani Sugi ya asu. Gi lanang. Nyuwateki wong semene kae. Ayo terusno. Apa iki, Pak? Ngusik nembang mosok Oh, jegok. Nek dadi Dadi kira. saorane jare jenengan mau seratine Pak Didik. Nggih. Lah ya seratine Pak Didik. Nggih. Jenengan iki jaran to? Lah kok jaran? Lha jare serati. Asmane. Sing ngendika Pak Didik ki ambak lho. Lho ambak Sumpah, sumpah. lek ku golek ki yo angel priyayi ngono kuwi. Tenan. Ayo Kak, terusno. Wong lho ngene iki kathah lho teng gilingan kathah sono. Padake bludukan digiling. Wah, padake tepung. Orang gilingan ki Aja jaga jarak ki. Coba nyodot nyedak karo Eka. aku iki karep-karep nyedak dhek malah gila. Ayo. Teko ndi? Ayo ring ndi? Sing bawa aku awakmu. Sampean ra? Iya ra. Kembang. Iki mau ngendi to kok basane ra iki. Kene. Ayen memajeng Yen memajang mong karo jalur. Iya. Asik. Ayo ki. Lo. Mak cange. Hah? Mak cange.
Piye? Kula niku gumun. Gumune? Bocah semene suarane landunge. Iki ra ngerti to. Ndi mau iki mau. Bocah semono gedhe nek anggap ra. Oh, nggih. Nah ya ngene iki. Cilik lak wonge. Heeh, sing gedhe Mbah, kewanene. Keberaniane. Keberaniannya. kewanen iki nek wong nggon aku wong lancang lho. Waduh, ya tak pikir-pikir Wah iya. Sik. Ngapa? Kaki ning kono kok ngeti mono iku. Lah iya. Ah, ngono. Ngapa? Delok background lho. Kain nah. Kok padha. Oh iya. Hei Mas, kowe iki nang ndi to? Wah ya dipadake peteng nek ngene iki aku. Iya. Kembang bae. Mas sing dhuwur apa sing cendhek? Sementara cendek sih. Sementara cendhek sih. Es ngene es. Ora iso. Nek Blobos. kon ngomong es wis semembur. Oh, selebore ra enek. Lah nggih. Penyakitku ya nek ngomong es karo mangan mie. Nek mangan mie piye? Sumpit ucul nih. Wah, rekoso golek perkara tenan. Emoh akeh tenan. Ya. Tak pangan bakso nih. Anggun. Gunung Hop, awas. Mumbul ki. Ci, ro, lu. lah masalah lu kecret kabeh ora Ngene iki isin. Apane to, Kak? nalon Ngene iki isin aku rong sasi urung buaki. Sakari dhewe. Apa? Jarite apik to. Nah, apik pesenan. iki lanang apa wedok Wedok. Lanang. Lanang. iki lanang to Lanang. lho iki abang Ndi apa? Ora. oh anak klambimu Seragam. klambimu abang Kak. Sugi kuwi apik, pedingan napa ngarep mburi nisa dhuwur wis ora ana bedane. Kok iso ora ono bedane? wong iki kudune enek sing beda lho Lah, iya. manungsa kok ora enek bedane Ha, iku nek ngarep menung- buri kena beda Lah iku nek menungsa lumrahane Sugi coba sawangan mburi ya ngono kuwi lempeng. Ngarep ya lempeng. itu Mas Iya, mosok ya iya. oh beda ngarep Wah, beda. Ngarepe saya remuk ngono. lho oh ora ngarep enek genangan akeh banget Genangan. Genangan padake dalan rungsak wae genangan. ora bagus wah jenggot Lagi iki aku sing diarani bagus. Jenggote kaya apa, Kak? kok teroris Lah sing bledosake Bali sapa sing bledosake Bali? sapa Mas Lah aku ora ngerti aku takok sampean iki. kok tak kuwaplek Ya Mas wis lagi kenal ngaplok Mas sama. ora maksudnya iki tanda sayangku perkenalan ngono kuwi wah, lho. nek ngerti akeh Anu sing berarti sayang. nek lagi ketemu Mas Suki ngono kae lho. Alah. Wah, semper tanganku. Lho. Kak, Nggih, nggih. jenggote kaya teroris, jenggot anu brengose kaya apa? Nah, Wah. Kayak wedhus. Kaya wedhus. Saiki mesti luwih parah. Untune kaya apa, Kak? Hah? Untung. nah. Kon guyu sik ya. Aja guyu temenan medeni. Guyu, guyu. Yakin. Iya. Kayak bayi. Yo, bayi. Lah kok kaya bayi. Lagi lahir. Udah ngecet piye aku. Rasa dikecil. Tek lamut iki. Ayo terusno sik. Man kerupuk ning malah awet kok mok kum. Yuk, Gombal ya kerupuk. yuk jajal bawa to Kang Mas. Ah, iki awite apa iki mau? Pacitan. Pan setan. Pansetan. Pacitan yo, pacitan Mas. Dadi nek bawa ditata, gerakane tangane ngopo kok nyekeli kabel tukang mic apa piye? Sampai hadap depan kamera di sana, di depan ada kamera nggih Mas. Ki ning daleme Bapak Pitoyo kudu diapik-apikke lho ya Mas ya. Oh, nggih, nggih. Dadi nek bawa iki pacitan. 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 Kapan laku bawa iki diomongi wae. Gak maksudnya ben gak lali. Oh, ngono. nggih. Ayo. Iya Mas. Yuk. Apa mau? Nah, kok gak lali. Yuk. Pas. Lho wong cengkok iku durung tutup wis digegetake. Ayo Ki.
Apa Ci? Alah. Masuk kok sinden darni ngono aku. Kelino mancing kok, Mbak. Mancing tanganmu sing ngomongke nyopet apa be tanganmu dawane nek kate yoga. Pancinge dedel tangane njupuki. Yo. Pacitan Sarwi. Sarwi Cepet ke sini. Apik. Kira-kira Eka ki untuk bojo sugi. Wah. Anak-anak kaya mirmut. Anak-anak gendeng mesti. Oh, anak gendeng iki ya, sekolah akeh ono gendeng. Gendeng iki maksudnya Oh. Ngono kae. aja kok ngono lho. Oh, piye? Maksudnya gendeng. Pak Dalang pun mempunyai apa kuwi? Unsur dalang kuwi duwe unsur gendeng, gendeng, gandang. Oh, iku. Kuwi. Tak kira gendeng yang ngene-ngene kae. Lah kowe dhewe aku kok. Saja aku. Wah, malah menyalahke wong. Yuk, Ayo, Eka. ya aku. Sampean mau. Ya Mas. Mas. Dari AA. Mas. Ya, Mas. Panas. Ayo yo. Coba bareng Ji Rolu. Ora saiki Panci neng lilir. Aku seneng lho. Lagi pisan iki panggih karo rencang-rencang. Alhamdulillah. Jenenge Pak Karawitan apa? Sekar Laras. Sekar Laras. Priyantune sing nabur nom-noman kabeh. Grapyak, nom-noman. Lho. Nah, Kok ngono to, gue Mas? ditumbasake nek durung. Pokoke paguyuban Karawitan Sekar Laras ki nek ana yoga tuwek sithik pecat. Sithik. Wah, aku nanggon biyen kayak ditempiling kok. Tuwa sithik, wis tuwa epak ngono akeh. Kowe ning ora iso tuwa kok. Sapa? Lah untumu ora iso tukul. Dadi enom terus malah. Ame tak sambung untuk wedhus bareng. Men awet. Aja. Aja. Aja untuk wedhus. Lah untuk? Untuk pit lho. Apa nasutan? Panas udan aleng-aleng. Pak Carik dalu ki ya rawuh lho ya. Rawuh. Dada-dada kalau Pak Tarik. Pak Carik. Engkang. Mboten ngira-ngira wis kurmat Pak Carik. Dadah. Lho kok. Pak Carik odi dadah terus aku di bedel ndasku ya. Dada Pak Tarik Sunjau. Laling Pak Carik mriki ora masalah kok ya. Ya ora kok. Grapyak wis ora beda-bedake. Pak Tarik iki grapyak semanak Ora beda-bedake sing kuwi. ora celutak lho ya. Mboten. Ora. Ayo. Yuk. Capek Ludet. Mbah Badrun. Neno. Ngetan bali ngulon apa setiane kelakon ala-ala kentil de Ala kiyong Mas. ala kiyong nga Ala kentil. kentil kentil nga Kiyong Mas. kiyong kiyong kentil Kentil kiyong. ngetan Sikarane. ayo Ayo geran. ala-ala kiyong nga Ala kentil Mas. ala kentil nga Ala kiyong Mas. kiyong kiyong
balik mampu jae bakale sapa sing duwe Gumun aku karo lagu iki. Ditayukke. Gumun karo lagu iki. Lagu mun Apa? Pentil-pentil ki yang memang udu. Maksud teknik gayong kuwi, Nggih. nek aku ngibaratke kuwi wong lanang karo wong wadon. Lanang karo wong wadon. Lah ngapa? Lah kok kentil karo geong. Lah sing kentil apane sing geong ndine? Lho kentil gayong kuwi kesatuan. Oh. Bengawan Solo. Ono pengawan Jon. Riwayatmu kini sedari dulu jadi perhatian insani masuki Musim tak seberapa airmu ini musim hujan air mengalir sampai jauh. Ayo kak. mata airmu dari Solo tergulung-gulung seribu air mengalir sampai jauh. Yuk. Lolo, lolo. Ah. Alhamdulillah lho Biyong. Piye kan? Menika bejane. Lho, terus berbengalan Solo terus Jawa. Rezekine lumintu. Nah, iku mertandake yen to keluarga ageng panjenenganipun Bapak Pitaya iki pinaringan berkah. Amin, amin, amin. Ya, terus nah. Lajeng masuki. Itu riwayatmu kaum capek gunung iso tekan perahu-perahu bareng. Lho lah ngopo? Wah, Lek. Nggih, Iya. komplit. Nadyan wadon sareta swara suling omandang swati jeruk keprok yu bentra sing duwe sapa wis sapa sing duwe inumane bablas samping ayo beksogi dek jaman berjuang Ora kelingan ora kelingan piye tak openi ning saiki ana ngendi aku ora ngerti jarene wis menang carane wis menang sing keturutan sing
Ki enake dinggahke ning apa? Gubuk asmara ya kena. Nggih. Wah, seneng iki. Yuk. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Gunung desa dadi raja. Ora ilang. Halus ke yo. Padha lara. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Sekar laras. Tak dong, kelingan gubuk kae biyen tak goleren Ya ya yo, ya ya yo. neng cagak kebak tulisan Awas. warna Loh. kondo isih Oh, prawan Kondo isih prawan. jenenge gubuk Hey, hey. asmara biyen kae Hey. tak go kandung tresno Ya ya yo yo bental tanpa kloso Bota-bote. bota-bote katapan asmara bukan asmara. gubuk Ayo Ki. nyimpan hati wiwit besok Hop. gubuk kae gubuk Hey. cipta Awai. payah wengi nganti kaget rino Allah. Penak Kak? napa Lagune penak dijogeti ya Kak? nggih penak niki dasare napa Jawa Rimis-rimis. terus nyup wonten gubuk Wah, asmara cocok iki. sesarengan kok tetembangan kentil geyong Wah iya. Karo ning Bengawan Solo. ngawan Solo nah aku mau muni kentil geyong mau urung tak teruske kok tak darai aku piye-piye darai saru lho ya Iya, piye? nanti wong kentil geyong kuwi mau tak ibaratke piyai kakung lan putri Piye? Mbak Mas temanten Heeh. Mbak sinten Mbak Yogi Mbak kalian Mas Yogi. sinten Mas Ahmad Mas Nurjaya. Ahmad ku tak mbak kentil geyong dadi ngungung dadi tak ibaratke ngono Heeh. lah kentil geyong ku mau apa tanda kasih sayang tanganmu ngopo to melu ngene iki mau malah Eka. dalam Umpama mok werdekke utawa mok arteke yogi kuwi nek saka suku kata iku piye? Yogi Yo. yo kuwi mau yoga yoga menika tegese anak Heeh. Terus, Gi menika sugi. Kok sugi? Kok mah gambleh piye to, Kak? Oh tak wepruk kowe lho. Gi menika yoga kang piguna. Oh. Saka gi menika saking tembung piguna. Iya iya. Numrapi napa awake dhewe lan keluarga. Lan keluarga ngoten niku. Heeh. Yuk, Lanjut to. lanjut. Ora sida kentil geyong nah. Kowe nek krungu kentil geyong kok sawangamu. Wonten apa? Yuk. Tekan ndi? Oh, catatan. Heh. Catatan sajroning Hey, ati. Oh. Catatan untur saya merah. Ho, hey. Ya yo. Ya yo. Aku kowe dadi garwa. Ya yo. Margalane ning gubuk
mau caping gunung bubuk asmara terus podang kuning. Nggih. Mongko iki sing ngersakake pepunden iki mau ana sing ngersakake podang kuning iki dibawani. Podang kuning dibawani. Nyuwun sing ngendang jarine Eka. Oh sing bawa sing tenang. Iki ana sawerane. Nggih. Kita aturke. Aku darake engko ndak malah korupsi. Ya Kak, ditampa matur nuwun iki saka panjenengane Pak Yatno. Pak Yatno, nggih. Korupsi. Priyantune sing ning ngarep. Oh, nggih. Wah, ini menika ingkang beto pundi? Sepundi? Sing nganggo peci kae. Nah, sing masker. Wah, tak prokes. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Yatno. Pak Yatno cetha. Pak Yatno. Wah. Matur nggih Pak Yatno. Yat. Engko nek awakmu nyambut gawe saka kene to sadurunge bali mampir ning daleme. Neh, njaluk neh. Ya ora njaluk neh. Iki mumpung Pak Yatno ki lagi bar panen telo markonah. Oh, kowe engko mampir ning daleme Pak Yatno diparingi telo markonah digorengke ben klenger ning kono sisan. Telo markonah. Telo markonah ya apa? Telo markonah ki yo akeh sianida. wis pokoke enak engko mampir ning daleme Pak Yatno. Kuwi nek karo apa jenenge gadong ngono kae gitu ora? Dulure. Oh, karo kembang kecubung ngono. Aja. Wis seneng aku malah. Malah pakanan. Senengane Bang Kecubung ini. Seneng aku, maksud iki seneng aku tak nggo sing liya-liyane. Eka, aku kepengin mengeksplorasi daya kekuatanmu. Wah, ngombe sik. Ayo sempur, Sempur. Wah, kena sawan kowe. Pripun? Priyayi kenes isanan. Aku Coba nganu ngastok kendang lho. Iki Badrun ndi mau ilang. Pipis. Sing aku lunga sapa? Pipis. Balik. Mbah Batrun iki ya wis langsung ning mriku. Lah engko sing nyepoti Dedek sapa? Waduh, Dedek. Kak, Dalem. coba ki kowe kudu ngerti Eka iki kebisane jan luar biasa iso ngendang. Kowe yo Wong ngendang ngono ya. Kabeh semene iki ngerti. iso. Rombong aku kowe takut dhewe. Iso. Lho, ngendang wis apa sing ra iso? Sakjane wong kene iso kabeh ngendang. Iso, Mas. Iso. Ayo Kak, coba nyedak karo Mbah Yai Badrun. Awakmu iso, Mas? Lho, ngendang. Ngendang cilik, ngendang gede, ngendang sing kegeden. Lho. Iso, Mas. Iso. Ayo. Pak De Badrun aja Kayak lungas. iki iso pinter ngendang wajahe kok lulang kok bisa. Sik Kak, ayo nyekel kendang Kak. Napa kula Nggih. ning ngendang? Iya ngendang. Lho Pak De Badrun aja lungas sik nyedak ben kala-kala tau awur. Ngono lho. Mengko dipoto dipiralke ya. Mbah Batrun, niki mikir ngedang-ngedangi lho Mbah Batrun. Lah iki Mas tau jombah to? Hah? Mas. Niki jenengan, Mbak. Mas Batrun. Nah, Niki jenengan ngadangi. niki kabel iki diatasi. Wis. Matur nuwun le, Aa. Salaman sik to Kak. Dipoto sih Cah. Esuk dilebokke ning patroli. Mas aku wajahku kok kaya penjahat. Korban penculikan. Dites. Dites. Dem. Demi piye to, Mbah? Aku muni. Dem. Tung. Wah. Tes kabeh tes. Gedang bem gede. Dites apa lara mripate? Iku tetes. Yuk. Deng. Plak. Wah.
Wis mikir Iki dia. biasa bar tinggo Mbah Batrun mung rung dibenake sik ya. Iya, Santai-santai. Iya. Piye to, Mbah? Bocah kok sing ngene. Lah, kowe iso gini ngono kuwi. Lah, angker ngono le caci cilik iso. Kowe coba. Kowe awakmu lagi. Mos aku iki. Deng lagi. Alah, deng tok. Aja nganggo kendang sing iku, kok batikmu kok cedhak Eka sing gedhe kae. Bener. Ora cedhak karo Eka. Ya. Gambarmu kaya luwak angung. Kowe rene ngapa? Mau apa deng tok? Deng. Ugi denge luput malah wangkisane mbok demek lho. Deng. Loh. Sik to tanganmu apa kelabur telek apa piye to jane? Nyekel denge kok nang deng. Ya deng. Sik muni deng ra iso. Deng. Warai kah? Diwarai kah? Mari deng. Nah, ngono kuwi deng. Loh. Wes, saiki sing ngendang Eka, kira-kira langgam apa iki mau? Podang kuning. Oh nggih, anggam podang kuning. Sing nembang saiki tak dapuke karo sing saka Purwodadi. Ya, niken jemeneng. Mbak Niken menika putri Cina. Lho kok Cina? Sipit. Yo. Ados Cina. Nek awakmu, Aku. nek awakmu ki tak biji Arab ora. Cina ora. Aku to. Nah, Aku iki genah Jepang. lah kok Jepang? Genah dhuwur lah. Weh. Nek mendem. Loh, nek ora mendem ora kendel ngono kuwi. Padha karo sing ngempul. Monggo Mbak Niken. Dibawani. Ya. Bawa sik to Mbak Niken. Sik dites rek kendangnya. Apa? Deng tak tung. Coba. Tak dung tak deng. Ya aja congore kendange. Deng tak tung kae wis. Bapak. Ada ya luar biasa. Bapak tuku gedang. Ayo. Wah. Gedange tugel-tugel. Bapak ini ndak tuku gedang barang. Lah piye wong pancen kudu kok ya. Gedang tugel-tugel. Gedangnya Bapak tugel. Oke. Gedang tak tugel-tugel. Apik ya. Ayo dibawani sih. Ngene iki lho Pak Pitoyo. Kaya terus dipikir. Ya. Aku iki wis dinahi yo, kita. Cetha. Cetha ditambahi mlaku. Yuk, Ayo kan dibawani ya. aku kon rasa mulih jare. Ya iya. Besok bengi melu aku nek ya. Dienggo weden-weden tikus. Yuk. Bocah ayune ngono kok weden tikus. Ayo to, yuk. Iya Mbak Niken. Nadyan wujud temong peksi. Trika ben melu jemereng pisan. Nggih. Cara buah ngeten apa biung Mbak Niken menika? Nek tau umpamake woh-wohan ngono Niken kuwi wohan semangka. Semangka nggih. Wah, semangka ki nek tuwa kulite rak ya ijo kae. Bareng disigar biyak murah-murah langsung di seger. Semangka kuning napa abang? Ya abang to sing murah-murah kae. Lah terus nek awakmu umpama nyandra Niken ki umpama woh-wohan mbok umamake woh-wohan apa? Anu apa ya? Buah naga. Buah naga. Buah naga nggih. Lah kok iso buah naga? Anu ketoke wah njabane ritok, wah jerone nyus. Wah. Nyus. Nek ngono beda karo trika kae. Lah trika enten apa? Nek trika umpama tau umpamake wohan ki woh pace. Buah pace. Woh pace iki nek saya tuwa saya mblenyek ambune pusing kae. Ya padake buah pace lho Mbak awakmu, nek aku ora trimo, Mbak. Lah wah pace ki ana gunane lho. Ana gunane apa, Lho, Mbak? gunane ki ngekom keris oh. Ya mula nangger semua wagi keris ku tak korban pace. Lah, ana gunane bareng. Oh, nganu layak tayangan, Pak. Lah kok iso tayangan ki piye lho? Kok awakmu ngerti nek tayangan ku Jare mambu. mambu durung mesti tayangan. Alah ngomong apa iki? Ayo trika jemeneng. Pak
ya, nuwun sewu. Ayo terusno sih. Mbak Niken. Ngopo ta, Kak? Alus manis tur merak hati. Nih kan ya isih kuliah ya nih. Pun lulus. Pun lulus. Nggih. Anak Eka? Anu riyen sejarahe kula kalih Mbak Niken iki rencang nate sak kelas. Nggih. Terus? Aku kulo tak kon jajakne kono terus. Semester piro to, Kak? Mas sak niki kula. Kula ampun lulus to. Pun lulus niku Mbak Eka nggih. Gurune wis wegah ngrasake aku. Wis lulus kono. Ya. Nek sing nyaron kuwi lagi mlebu semester 1. Wonten anu nggih, Isi Surakarta. isi Surakarta sing nyaron menika. Iya, sing nyaron kae. Oh, Dimas Mas. Maldu. Mas sinten? Mas Maldu Sugito. Oh, Mas Gita. Hai. Ayo. Nggih. Goleki si podang jarok ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dadi tombok Yuk, coba kaya ngapa? Langgame dikendangi perigele Eka sampai di mana? Yuk. Dibukani saka ki, Mbak. Garap campur sari. esuk awane ngomah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang Dadan sangan mengko anggonku goleki nora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mensok ning lepang kedan sangan tak rintih saka kadung
dheweke ngaleh ben selawat wiladahe tak sumut mbak aja ngece kodang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise epo bunga yen kelakon Seragenan, yo. ing sirane Oh. Hoi. Hoi. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole isih tak sayang kedensangan tak indik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngaleh kecelokan iman yen nganti liya kanyayang kleyang-kleyang tak sawang menjone pang Apa Bambang tuku gedang? tak rindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngaleh ben celokan tak sumut kok Potang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis itu bunga yen kelakon Kowe, Pak Bambang. nggih sampun Matur nuwun. Niken. Wah. Coba sing ngendang Pripun, Pak? suwuke digawe suwuk Pak Bambang, Pak Bambang tuku gedang. Oh iya. Nah, ya. Saking pundi niki kok? Iki saka lirik sing pungkasan. Ini pungkasan bae terakhir Karo nggih. karo ditembangi ka yo. Kula ki, Mbak. Ya ora. Wah. Miki kanggo Sugi dadi tukang stand mic. Aku karo nembang karo ngendang to. Lah iya to. Angel Ben iki. nanjake angel pancen. Iya. Dadi ora anggere menungso iki bisa ngendang karo nembang. Yo, Ora cagak mic. kletot-kletot karepe lho ya. Iya. Cagake mike kowe nggo cagak mic kowe iki. Sugi sing kanggo cagak mic. Wis Nah. ngono ae. Nah, cekeli. Nah, ayo kanggo lirik sing terakhir. Aku ora yakin kowe. Iya, coba diteter kadigdayane. Ora bakal Tak glak Cek balane. lali ngendangi. Ora bakal atiku ngiwangli. Si podang So. ora mandeg atiku sarsaya Pak Bambang. Pak Bambang. Pak Bambang tuku gedang, gedang itu getugel, ceblok-ceblok. Angel ya. Sip, luar biasa tepuk tangan nih Kak. Wes matur nuwun, Jadi kudu apa kuwi bermain otak kanan kiri ki mau kudu nyambung ya. Antarane tangan kiwa karo tangan tengen karo cocot iku mau Heeh. Cocot ya kena. cangkem. Cangkem. Iki mau ben bisa terjaga harmonisasi, Nggih. menghasilkan irama yang luar biasa. Harmonisasi, nggih, terus Ya. Kerbak barang ya iso ya Kak awakmu ya. aku ta. Halo. Halo, Nah, Mbah Badrun aja digondeli. wah, Oh, ngono to, kena seten to. Tak kira digondeli Mbah Badrun. Mbak Badrun ini nek gondeli ya milih ora mung kabel. Wes. Wah, wis asuse. Ngasuh sik ya. Heeh, iya. Oh, tangan Dedek merah lo ya. Wah,
Ah, ya luar biasa. Wah. Kon Pak Bambang karo nembang barang Pak Pitoyo. Pak Pitoyo ngono kuwi ana karepe kok.